Alhamdulillahirabbil alamin. Mekaten ibu-ibu, mbak-mbak, pilih donga istiqosan kita sedaya mugi-mugi diijabah dikabulne dening Allah. Allahumma amin. Alhamdulillah niki insyaallah niki sampun masuki bulan Rejab, Ibu. Bulan Rejab. Lah amalan ingkang utama di bulan Rejab niku puasa, nggih to? Poso. Monggo ingkang tesih gadhah utang poso di sahur posone sekaligus dengan poso Rejab niku sama, nggih to. Niate ingkang utama pamane tesih gadhah utang poso kata 5 niku nyaur utang poso Ramadan sekaligus pikantuk ganjaran poso bulan Rejab. Terus itu wonten hadis malih itu al jannatu mustaqarrun ila arba'in nafaron. Surga ibu, surga niku sakniki pun dicetakne pun wonten mulai zamane Nabi Adam itu sampun. Dan itu merindukan kangen surga niku lho, kangen dumateng sekawan golongan manungsa. Nomor setunggal tahlil Quran. Tiyang ingkang seneng maca Al-Quran, tiyang ingkang seneng ngrungokne wong maca Al-Quran, tiyang ingkang seneng pelajari maknane Al-Quran. Bener terus kados kula lan panjenengan iki pun belajar ilmu tafsir, belajar maknane Al-Quran, otomatis nggih maca Al-Quran. Lah tiyang ingkang purun belajar ilmu Al-Quran, maca Al-Quran, ngamalaken lan mulang napa niku dirindukan dikangeni dening surga. Berarti masuk apa surga. Allahumma amin. Semangat nggih, Mbak. Ngaji ternyata tiyang ingkang purun ngaji nggih niku dikangeni surga. Sing kangen mboten baku ketok, Mbak. Tapi surga mboten suwamine napa anake, tapi surga nggih kangen dumateng tiyang ingkang purun maca Al-Quran, ingkang purun belajar Al-Quran, ingkang apa malih purun ngamale isine Al-Quran. Alhamdulillah. Niki terus nomor kalih wa hafidil lisan, tiyang ingkang saged menjaga lisan. Antara njaga lisan iku napa? Aja sampe ucapane iku nyakiti tiyang lintu, aja sampe nimbul tukaran, aja sampe nimbul fitnah. Ngomong pareng terserah, tapi sing penting mboten nimbulne napa tukaran, mboten menyakiti orang lain. Itu artinya wa hafidil lisan. Enten nggih saged dipahami nggih. Lah tiyang ingkang saged njaga lisan boten nyakiti tiyang terus didamel dzikir. Nah, enten nggih mendika damel dzikir nggih Bu. Niku ternyata napa? Dirindukan surga. Alhamdulillah. Kados kula jenengan mau nggih maca sak metene nggih Bapak sak akeh bener nggih. Niku didamel dzikir, lisane didamel dzikir wae. Kirim donga. Sak jenengan kirim donga Fatihah. Lho, iki sing tak dongani tak duduk keluargaku. Niku padha karo sedekah kita wawan mate kae tiyang kathah nggih. Kita mate kae tiyang setunggal pikantuk balesan 10. Lah keluargane kita nggih pikantuk kiriman donga. Mboten lho. Dados kita mate kae katakanlah tiyang kita wau tiyang 50 nggih. Kita berarti nggih 50 niku dilipat napa dikalekne 10 bahkan lebih. Lah ganjarane dongane nggih balik teng awake dhewe. Ngoten lho nggih. Makane lisan didamel sing sae didamel zikir kalih doa. Ngoten. Nomor 3 wa mutimu jian. Tiyang ingkang purun maringi pangan. Terus bae niki wae nggih. Pinter ya. Lah niku diridhone kalih surga. Wa mutimu jian. Tiyang ingkang seneng maringi makanan. Artinya senang sedekah makanan, apa pakaian, apa uang, apa sekiranya ingkang manfaat dumateng tiyang litu niku dirindukan surga. Wa mujian yang ingkang purun maringi tedian kalian makan dumateng tiyang litu dirindukan surga. Allahumma amin. Terus nomor selanjutnya wa ini fi syahri Ramadan. Nah, tiyang ingkang dirindukan surga selanjutnya tiyang ingkang purun poso di bulan Ramadan. Dikangeni surga ya. Lah sakniki insyaallah benjing bulan Rejab nggih Bu. Nek kita mulai bulan Rejab, bulan Sa'ban atau bulan Ruwan niku kok purun poso
Niku nggih minangka latihan nggih. Latihan mengke nek pas bulan Ramadan sampun terbiasa. Nek mboten terbiasa nggih Bu, nur sewu. Ora tau poso kok poso. Wis enek panganan ditawat iki wis adan murung jam 5 teko adan. Wis adan kok wis nyantai radio nyetel TV goleki adan. Sebabe ora nate poso bingung wis ngenteni adan ae. Bareng cepakne kolak, cepakne telo, ya sego wis kok kabeh coba akhire kuwareken wayah tareh bunga. Sebabe ora tau latihan poso. Nek mulai Recep kulino poso, ruwah napa Saban wis latihan poso. Mengke pas bulan Ramadan sampun terbiasa. Terus nggih Mbak nggih tak wonten nggih. Nah, aku kulino poso wis alhamdulillah pas bulan Ramadan enteng penak tambah seneng. Malah gak nggo ditinggo poso ning awak lara kan. Kabeh sebagai pun kulino poso, terus poso niku mutasiku niku menyehatkan. Lha ngono apa to Mbak menyehatkan? Awak dhewe niku ibaratnya niku mesin nggih Bu. Nek mesin niku dienggo terus cepet rusak nggih. Lah nek damel poso niku ibaratnya mesin niku digawe leren, dilereni gak go giling terus. Tapi ya padha ae sak upamane nek siang poso terus bengi sewengi utuh mangan terus pindah mangan. Artine apa poso niku artine menahan diri. Nggih mangan sak cukupe nggih Bu. Pen awan gak mangan bengi mangan bengi digek nih, akhirnya kamar karen, bingung kayak poso reso nggak, apa, tak reso ngatet yo, coy, sebabnya kan makanya begini poso gitu, sak matio mawon ge, coba balas dendam, tapi niatnya benar-benar mencari ridhone Gusti Allah. Insya Allah mungkin benar-benar dirindukan, dikangeni dening surga. Mugi-mugi kita sedaya diparingi kekuatan lahir batin saged nglampahi poso bulan Recep, bulan Saban, lan bulan Ramadan. Nika nek domane pripun Bu? Allahumma barik lana fi Rajab wa Sabana wa balikna Ramadana. Maksudnya ya Allah peno paringi barokah dumateng kita sedaya. Artinya yo diparingi awak sehat, diparingi iman, diparingi umur panjang supaya saged poso ibadah teng bulan Rajab, teng bulan Saban lan sampai teng bulan Ramadan. Dadi ini dongane niki. Iki donga nggih pun iki wau. Dongane ben paringi panjang umur, iso nglakoni ibadah wonten bulan Rajab, Saban lan bulan Ramadan lan tentunya bulan-bulan selanjutnya. Allahumma amin. Dipun saged dipahami nggih Bu nggih. Mungkin kita saged nglampahi dan bener-bener ditampa dening Gusti Allah. Allahumma amin. Pun sakit buka kitabe. Monggo ngaji nggih Bu. Tafsir Al-Ibris juz 3 tafsir Al-Qur'an surat Ali Imran. Surat Ali Imran nggih. Kapan hari sampun sampai ayat 19. Berarti sakniki ayat 20, ayat 20 surat Ali Imran halaman 127. Nggih, sampun pakai. Monggo sekarang mau basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in hajuka mongko lamun madoni ing aladina ing sira fakul aslamtu mongko ngucapo sira murniaken ingsun wa hiya lillahi ing amal ingsun marang Allah taala wa manit tabaan lan wong kang anderek ya man ing ingsun wa kullil ladina lan dawuh sira Muhammad marang wong-wong kang utul kitab kang diparingi iya aladina ing kitab al-ummiyina lan wong kang bodho-bodho aslam tum padha islamo sira kabeh
Fa'in aslamu mongko lamun gelem Islam sapa aladina utul kitab faqatih tado mongko temen oleh pituduh sapa aladina utul wa in tawalau lan lamun melengos ya apa gak gelem aladina fa nama mongko angin mesteni alaika iku alaika ing atase sira Muhammad ala balagh utawa nekaaken risalah hanya sekedar nyampe nih wa taala Allah taala iku basirun mirsani bil ibad kelawan pira-pira kawulane. Sudah mare inaladina kafaru setuhune wong-wong kang ngupuri ya aladina tapi ayati lagi kelawan pira-pira ayate Allah taala wa yaquluna nabiyina lan padha mateni ya aladina ing pira-pira nabi bi khairil haq kelawan tanpa alasan kang hak wa yaquluna lan padha mateni sapa aladina ing wong-wong yakuluna kang merintah sapa wong-wong bil kisti kelawan adil minan nasi saking manungsa fabasyiruhu mongko beri kabar ing sira ambunga sira ing aladina biadabin kelawan siksa alim kang nglarakake kang gede. Nggih, saking ayat iki keterangane 2 ayat, monggo keterangane kita waos mulai ayat 20. Menawa wong kafir padha ambantah marang Kanjeng Nabi ing bab agama. Kanjeng Nabi supaya teges nglahiraken pendirian padha ambantah ingsun Wadah lairakan pendirian ingsun tetep nunduk marang Allah Ta'ala lan wong kang padha andherek ingsun tetep tunduk marang Allah Ta'ala. Kanjeng Nabi supaya dawuh marang wong Yahudi, wong Nasara lan wong musyrik Arab sira padha tunduk utawa masuk Islam menawa dheweke kabeh gelem padha tunduk iku arane oleh ditunduk lan yen menawa tetep padha mengo saking Islam Kanjeng Nabi nugasi namung takden utawa hanya sekedar nyampekne wallahu basirun bil ibad. Selanjutnya ayat 21 temen wong-wong kang padha kafir kelawan ayat-ayate Allah lan padha mateni para nabi lan padha mateni wong-wong kang perintah kelawan adil iku bakal nampa siksa kang banget larane tanbiah. Nenek moyang wong Yahudi Madinah biyen wis tau kejadian mateni nabi aki-aki 43. Sakwise mengkono nuli ana wong kang saleh kang jumlahe 170. Padha nyegah lan nasihati marang pembesar Yahudi ora diturun nanging malah wong 170 mau dipateni sisan. Nah, saking niki keterangane mandheg teng mriki ayat 20 niki lawuh nerangake perintahe dumateng Nabi Muhammad. Ini surat Al-Imran ayat 20. Nabi Muhammad itu diaturi dening Allah supaya tegas, supaya tegas pendiriane, supaya tetap taat, tetap melampaui syariat agama Islam. Walaupun dihina, walaupun dilok-lokne, walaupun dimusuhi dening tiyang Nasrani, tiyang Yahudi, tiyang kafir Quraisy, tiyang musyrik. Dan itu Allah maringi perintah dumateng Nabi Muhammad supados tetap pendirian teguh, ojo goyah, ojo mudah terpengaruh, tetap taat melampaui syariat agama Islam. Nabi sekedar ngajak. Masalah mungkin sing maringi hidayah niku Gusti Allah. Sing penting disampaikan. Ayo masuk Islam, ayo sholat, ayo bayar zakat, ayo sing apik ning wong. Sing penting disampaikan.
sampai nih. Dene masalah wong nurut napa mboten nurut niku masalah hidayah. Ngoten nggih Bu. Dadi sing kita sedaya nyampe ning ngejak tiyang niku kudu wajib disampaikne. Dene nek masalah hidayah niku masalah hake Gusti Allah. Nabi Muhammad sekedar nyampe nih. Nah, tetapi masalah hidayah niku hak prerogatif sinten Gusti Allah. Contohnya Nabi Muhammad pamane niku ingkang selalu membela Abu Thalib niku membela mati-matian. Nah, saestu wayah badhe sedo niku lho dipun aturi dening Rasul ngucap la ilaha illallah boten saged boten purun sebab nggodeli jarene agamane nenek moyang Abu Sufyan, Abu Lahab. Nah niku nggih pamane niku musuhe Nabi niku nggih boten purun ngucapne kalimat syahadat. Pamane Nabi niku ingkang asma Hamzah niku ingkang masuk Islam dipateni wasi. Lah niku Nabi sampai bener-bener gelo pamane ingkang bela Nabi ingkang paling asma Hamzah kok didulung tiyang kafir. Lah niku Nabi kecewa, tetapi akhirnya ingkang bunuh niku nggih masuk Islam. Ingkang intine ingkang saged maringi hidayah niku namung Gusti Allah. Dados nek kita pun ngejak tiyang nggih Bu, ayo yuk ngaji, ayo salat kok wong iki tetep ra gelem. Kita mboten sah tersinggung nggih Bu, mboten sah ngamuk. Sebab niku hidayah niku hake Gusti Allah. Lah kita namung kewajiban nyampe ning ngajak ngono. Ora gelem salat yo piye to? Hake niku Gusti Allah. Kita namung ngajak nggih Bu. Tapi dia tetap didongane mugi-mugi pikanto hidayah. Ngoten lho. Nabi nggih ngoten. Nabi diutus dening Allah teng ayat surat Al-Baqarah, surat Ali Imran iku fa in hajuka faqul aslamtu wajhiya lillah. Mamane tabaan. Hai Rasul tetap tegeso, tetap pendirian, ojo goyah, tetap taat dumateng ajarane agama Islam sampai no ajaran Islam. Lah tapi engkau hai Rasul fa inna alaikal balagh, maka engkau hanya menyampaikan ajaan. Tapi ingkang berhak niku maringi hidayah Gusti Allah. Wa basirul bil ibad, Allah niku ngerti bagaimana keadaan hambane. Endi sing dapat hidayah, ingkang boten niku ingkang pirsa namung Gusti Allah. Katen saged kami nggih Bu nggih. Kita ngajak niku nggih angsal ganjaran, wong gelem ya entuk ganjaran, wong ora gelem diajak nggih tetep pikantuk ganjaran. Ngoten nggih Bu? Ngoten. Apa wong iku ora gelem awake dhewe ora entuk ganjaran mboten, tetep pikantuk ganjaran. Ngoten nggih. Terus inaladina kafaru wong sing kafir sing boten purun beriman kados kula sebut pamane Nabi terhadap diayatilah ayat-ayate Allah, ayat Al-Qur'an. Terus dhek niku mateni wong Islam, mateni para nabi tanpa alasan. Ngoten nggih. Terus ngejak sing elek. Lah piyambake niku akan pikantuk balesan piyambak siksa saking Gusti Allah. Fabasilhum kabarno. Biasane wong sing kafir, wong sing musuhi nabi, sing bunuh para nabi, terus niku berbuat jahat niku pikantuk adab saking Gusti Allah. Adab ning donya juga siksa di akhirat. Ngoten nggih maknane nggih Bu nggih. Dadi tiyang ingkang paling slamet niku asline nikmat paling ageng nggih, nikmat iman lan Islam. Alhamdulillah. Ngoten bacane. Alhamdulillah kita saged ibadah, saged zikir, saged poso niku nikmat ingkang agung saking Gusti Allah. Bijing mesti metik ganjaran mak tebuk. Ya Allah ganjaranku akeh man. Iki opo? Ngoten nggih Bu. Wa ala tibake iku aku ngaji kae kaya udan-udan. Ngoten nggih Mbak. Ganjarane akeh. Wes jatuh ngoten nggih Mbak. Upama mboten jatuh monggo kita rajin ngaji ibadah tetep benjing badhe metik ganjarane. Sebabe wa makhlaqul jinna wal insa illa liya hakikat manusia dicetak ning donya niku ken ibadah
ibadah niku asline gitu. Nek nyambut damel, mangan iku dahannya sebagai sarana ibadah ben kuat ibadah. Ngoten. Alhamdulillah. Sakit banget ya Bu, ya Mbak? Nah, terus ayat surat Ali Imran ayat 20 kare ayat 21 nerangake Nabi supados tegas dumateng tiyang kafir supados tetep teguh menjalankan syariat agama. Terus nomor ayat 21 nggih niku nerangake bahwa tiyang ingkang kafir ingkang musuhi Nabi mau musuhi dan Islam pikantuk siksa piyambak saking Gusti Allah. Ya Allah piyambak ingkang maringi wonten kita. Alhamdulillah kita sampun mempelajari ayat Al-Qur'an, mugi-mugi bijik saged bela kita wonten pengadilanipun Allah. Allahumma amin. Dan Al-Qur'an saged mensyafaati membela kita. Allahumma amin. Tangga ati iku limo ya warnane maca Al-Qur'an angen-angen sama tonggo ati salah sijine maca Al-Qur'an. Nek ati ku gak ono, Mbak, tambah sip ya, Bu. Alhamdulillah. Monggo kita tutup dengan bacaan alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa Allahumma zakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya ibu-ibu ingkang saged kita sampaikan kita pelajari mugi-mugi diiringi ridho dening Allah wonten guna lan manfaatipun wonten kirang langkungipun kawula nyuwun pangapunten mugi-mugi saged pinanggih malih matur suwun akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.